Mugi mikatekno seni niki nyoto saking desa estu kula paring ukara ngaturake saking katang muda ingsun wiwiti seni kula ingsun nyata lagi nyanyi rasa ungkapan ing ati mula mangerti yo dumateng sedaya pamirsa estu kula paring ukara nyata wakil saking mugi mikatekno seni niki nyata saking desa kula paring rembaka anggening rembaka ngantos salaminya amung pamuji maring ngersaning Gusti mugi saged nglampahi taseni wonten ing wekdal iki mugi mikatekno seni niki nyata saking desa iya
wonten lapat kawula nyuwun bumi pangasapa milanipun sedaya kang samya wersa yo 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 kanca padha olahraga supaya betane rasa sinambi maca erang-erang kawula ingkang miturut agama ayo prasedulur Islam sedaya bebareng ora
patayan padha giyatno anggone manghormat maring mirate Nabi Muhammad lamun wong urip ora gelem manghormat maring mirate Kanjeng Nabi besok yen kita tumekan ing pati diganjar swarga kang edi lafal inani dalahil Islam iku dawuhe pangeran agama mungguhe Gusti Allah Islam iku dilakoni tenan Wanatya ayu utama gambar aruming kusuma mulat leng-leng branta agawe samsembing nala esamulir pahit madu lindri-lindri nyawang netramu dasar lencir kuning aku karasa tresnaku mengambar arum tanahku jiwa katon memanise sekar mekar lan welati rinonce katon kinalong dakantianing jagat katresnan tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku, andai engkau tahu rembulan kang sumunar nyaksani tresno kang tuhu tan ono liya wong sira wong ayu wanatya ayu utama gambar aruming kusuma mulat leng-leng branta agawe samsembing nala pemuda-pemudi sing rupane aja ngelala awit tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk meringati hari malam ini ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kang dadi pemuda ini yang besar sekali untuk meringati di bulan Rajab ini ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kang dadi
sansaya ngrembaka rina kelawan wengi wong ayu tak impi-impi wong ayu tak anti-anti saka soroting netramu yen ora selak sajroning batinku ra luput pangrangitanku ana tresno sajroning atiku jroning batin tuwa rasa tresno sansaya ngrembaka rina kelawan wengi wong ayu tak impi-impi wong ayu tak anti-anti saka soroting netramu yen ora selak sajroning batinku ra luput panggraitanmu ana tresno sajroning atiku pada bulan Rajab bulan yang besar sekali pada bulan Rajab bulan yang besar sekali itu kewajiban umat Islam peringati karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammadku Nabi wa alihi wa sahbihi pada mari kita bersama diperingati pada mari kita bersama diperingati oleh kaum Islam pemuda dengan pemudi jika tidak hormat akan dapat godok besi jika tidak hormat akan dapat godok besi tetapi yang hormat diberi amal yang suci besok yen wis mati dicemplungke ana ing geni besok yen wis mati dicemplungke ana ing geni kang aran neraka salawase ora mati kados sampun cekap kang kados atur kawula kados sampun cekap kang kados atur kawula bo menawi lepat nyuwun
raga kang kajiret tresna tinali tali ing jiwa kekandrung parasmu yayi ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyataning tresno kowe sumbanding wong liya Apuran aku yen ninggal kesliramu nanging atiku wis dudu tuwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk hatiku ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa Bebasane kembang mekar ana ing ati nanging kudu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresna ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilake aku sumanding wong liya ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyataning tresno kowe sumanding wong liya Matur nuwun dhateng kadang-kadang Putri Rimba ingkang